Madadasono tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridho ugi barokah saking ngarsa Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Kalengga siang New Dynasty sowan rinenggan Triwidyawati atasipun Mbak Ayu Juwarni saking Kacangan, Mbak Eva Lolita saking Solo Tigo ugi Mbak Asih Larasati niku saking Boyolali tersenyum. Pripun emangke kadang-kadang New Dynasty akhiripun lelipur ingkang Triwidyawati aturan semenang semoga aturaken salam pambuka saking Prokonco New Dynasty Indonesia. Ngaturaken salam pambuka sing Prokonco New Dynasty wonten ing kalenggan siang surate akhiripun bola lipur kanthi jumeneng lir gumanti itu siang wilujeng lelegahan alujeng miyarsaken salam pambuka New Dynasty Indonesia.
keluarga. Foto keluarga dipun kasupak kurmatan. Keluargaken Bapak Ibu Lasiman. Keluargaken saking Kendal Pulutan. Kasuwun kapundhut gambaripun. Kasuwun donga pangestunipun foto sareng pengantin kekalih kula dherekaken saking pambewara. Bagaden sulalaken kambyong marikangan salam pabuka saking prakonco New Dynasty watane kalenggahan siang surat yakiti kula libur kanthi jumeneng lir gumanti pangajab sagala sakadang mugi saestu imangke anggenipun lelipur katur Bapak Ibu kasampun kepareng rawuh saged damel suka renane penggalih ugi jagat lenggah sinambi jurung pangestu dumateng Sogi Ulajat Bapak Ngadiran mriki katur teman sekalian Mas Alif Mustafa lan Mbak Nindya mugi saestu badhe ngebyur wonten ing beberan enggal tansah langgeng ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rejeki ingkang kathah halal lan barokah amin amin ya robbal alamin. Suka parisuka seran kadang-kadang New Dynasty kalenggahan siang laju kiwala sepisan suwanipun Mbak Yujuarni saking Kacangan semoga katuran jumeneng. Ngaturaken sugeng siang Mbak Juwarni. Wilujeng siang kacang Mas Uncep. Kakang Mbak ojo kacang Mbak peh aku cilik mbolokke kacang. Nggih, kula kakang ngono lho. Nah, iki wong Mbak udu kacang. Oh iya, kesupen. Siap. Wilujeng tetepangan nembe sepindah menika pinanggih mbok pilih. Asli saking Kacangan nggih. Kacangan Wow, mulane yang nyeluke ya kacang, kacangan. Anjir. Status menapa Mbak Juwarni? Oh, pengen ngertos. Nggih to. Calon. Hah? Calon. Calon Rondo. bayuh. Kaya ngono kaya diomongke calon rondo. Ketoke uripmu ora bahagia lho ya. Kok diomongke calon rondo. Boten. Kula sampun duwe putu. Weh, lah dalah. ngapunten lho. Dadi aku nyeluk mbah ngono no. Ya monggo Mbah Juwarni. Ora apa-apa, Anu ngene dasare yo mek setugel. nggih, amit sewu lho Mbah. Tiba wis putu. Ya alhamdulillah Mbah Juwarni menika Aja terus mbah terus. lha piye? Nona, ben dadi ning kene iki ben entuk pasaran ngono. Oh ya. Wong tuwa sing penting ra yo diundang Mbak ngono iki semangat. Oh ya wis manut lah. Oke Mbak. Ya alhamdulillah saged sowan wonten telepon Bapak Ngadiran san Ibu Ngatiem wonten ing sanggrahan ndereke kadang-kadang campur sari New Dynasty. Iki lagi pisan iki ketemu. Iki bose sing Amor. Mbah aku dhewe ora ngerti kok bose endi. Ya pokoke gur WA ngono tok, heeh. Nggih Mbak Sri, nggih. Sing adang napa pun mateng. Sing adang napa pun mateng. Oh, nggih. Jan baik. Baik. Baik grapiak tenan. Nggih nyawer. Nggih pun bang mriko gitu. Awet mau lho. Arep padange gembredek kene kene iki lho. Baik. Jan grapiak tenan piyayine. Lengganan. Nggih. Monggo Mbak Juwarni lajeng wala lelipur lumantar lelagon ing ajumbu kalih kawontenan nyarengi para tamu ngrahapi pasugatan dahar. Derek muji ndedonga mugi-mugi temanten kekalih saged keluarga ingkang dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin.
Amin. Program apa? KB. Wow. Cukup 2 Ya, anak saja. Ya terserah mantene Oh, arep no. arep anak 10 terserah toh. Anake kan ngrejekeni. Nggo rezeki Tambah dhewe. anak, tambah rezeki. Hmm. Kuwi jaman biyen, nak saiki ya ora. Saiki piye? Anak oke ya kurang gizi. Lah lah. Lah anak oke. Ngono iki gare wong tuwane iki. Oh, ngono? piye. Mas Uncek. Nggih. Monggo klatri bawah. Bawa kemana? Saking. Iya. Bawa ku lho Oh bawa. iya. Nemen. Bocah cilik didil ngene kok ya suarane antemen. Pirang iki semeter kotor iki. Pamintaku Didemes-demeske. iya ya temanten Bocah setunggal kok ya nek sing sebagian nek sing dawa. apane sing dawa Ulonmu. hatut runtut tansah reruntungan Mas Eko kalah lho iki. ing sarina sawengene Nah, dawane. mugi teman-teman sekalian tansah atut runtut reruntungan pasangan yang saling melengkapi menerima kekurangan satu sama yang lain. Amin. Kok dan- kowe iso men ngono ki apa kira-kira ya wis tau dadi manten? Alhamdulillah dadi manten urung yen ijab wis, Mbak. Ping Yen- pira? Ya pisan kok. Oh. Arep ping pira lho, Mbak, pisan Aku kok. krungu kowe arek ijab meneh kok. Ora sitok kae dingu sak matine kae. Wah, ijab ping pirang-pirang. Wong yen gelem nampa pasangan apa enenge, gelem nampa kekurangane, kuwi bakal uripe tentrem nyawiji selawase. Yen ra gelem nampa kekurangane, wah iso bubrak. Yen lagi manten anyar ngono ya kaya yak-yak. Kowe wis suwe ngono, ngerti basoke kabeh. Kaya Mbah Mul itu sing ngendang kuwi ya. Oh iya. Geger ya karo budhe. Ora enak ya, geger ki nek kapan kae. Datan kinggang sarambut lamun adoh caket ing ati Mbak Bilih gentosan Mbak Juwarni Mantene foto bareng leh bagus karo Wayu. Iki kaya zaman aku mbiyen. alah DPD-ne ra to iki Aku gumun sampean Dek. Wong. Dek dadi nganten iki nak foto-foto ngono ki piye? Aku ra. Unggah ke meja sik. aku ora didadekke manten ngene iki Ora. ora aku Lah, terus? ijab tok ae Bropiokan mak ya. ora kok brobyokan Lah, terus? yen arep ditemokke ngene iki malah ngrepotke dukun manten Lah kok lah kok yen adicarane padha kene adang-adangan ngono kuwi mosok manten mubeng dikira dandange mlaku lho kan malah cilaka to kowe apik dandange mencirit kok. lah iso brobosan untune ya ya koedan Kok proposan iki genah dadi. Pemilih gentosan Mbak Juwarni yen cedak Yen cedak tansah mulat sidah asih
padha mimi lan mintuna. Ayo. Piye ta? Lah jenengan terus pindah. Ayo ngono aku ganti to. Ayo, aku yo ngene to. Ayo. Ayo. Mas bareng ana tapi wajib. Ayo. Sito asih bebrayan. Monggo Mbak Juwarni langgamipun katuraken. Aku kang setya satuku dalem, Mbak. Mbok ya ayo mriki. Mesti kok linggih wae. Lah, aku mau ngadeg nek lungguh wae piye to, Ki? Aku mau ngadeg lho. Oh, ngadeg to. Mbok kira lungguh to ya? Ngapunten lho, Mbak, jenengane ketingale ayu kok kira. Oh, ayo. Ayo rek iki diganti. Rene. Ganti. Kira ono rene. Nendine. Tak tuntun nek kira-kira iki biyen sepatumu lek tuku kok ngendi? Nek ya ukuran sakmene iki lho. Tuku ya ning toko. Oh. Iki pesen kok, Mbak, pesen kok, Mbak. Ya nek ora pesen angel ukurane ngono kuwi. Bener, Mbak. Ya. Jenengan nggih pesen mesti ya. Ya? Jenengan nggih enten ukurane ngeten iki. Tuku klambi saya Ya ngeten iki mesti enten. nggo enek ukurane. Pengen kan to? Napa? Pengen ngerti. Wah, ya gur kaceke karo aku ra sepiro elek ngece lho. Pengen ngerti ukuranku. Boten. Ngerti ukuranku. Boten, Mbak. Sing pengen roe Dedi ya lho. Alah kae padha rusak aja meniru. Mangga lanjut. La la Ngopi lestari ya Sing ngene iki. Dadi agek krungu suarane ning jaba ngono wah jan kayak penyanyi mesti ayu, MC-ne mesti ganteng, bagus, gede dhuwur. Heeh.
Ora ngerti ya. Ora ngerti ya. Kenyataane piye, Mbak? Kenyataane Yo kaya ngono kuwi. Kenyataane Jabang bayi. MC-ne cilik kaya munyuk, anu penyanyine gede kaya beruk ngono. Kenyataane ngono. Kowe tau ngerti beruk? Beruk ki kaya ngapa? Ya? Beruk ki bobokane kethek. Iki nek gede nyor-nyor kae to ki. Boro-boro lho, Mbak. Modele kaya ngapa beruk ki kaya? Beruk ki gede. Yen pengen beruk. Kowe pengen beruk. Arep apa aku beruk lho. Lah nang naker. Aku kira-kira ki gede apa cilik? Lah yen aku pengen beruk kok dodolan beras, malah dikira tumo beras, ora payu, rugi terus lho. Lah aku tak tukoni. Tukone wong ya adoh. Tuku paling kok sekilo. Pacangan teko Karang Pandan, wis setahun pisan. Ayo. Giantuk. Apik kowe kok. Lho, jenengan niku lho. Aku tok nggih. Mugianto berahe. Foto keluarga dipun caosi pakurmatan keluarga geng Bapak Ibu Lasiman, keluarga geng saking Kendal Pulutan Nogosari, kasuwun kapundhut gambaripun menapa dene keluarga geng Bapak Ngabiran, keluarga geng Sanggerahan, kasuwun kapundhut gambaripun donga pangejipun foto sareng penganten kekalih kula dherekaken saking pambiwara. Ngetutke ngono to. Wah wis. Ini gak aku kon ngetutke nang burine. Iku malah kaya sing virus sing lagi ngetren iki. PMK. Apa? Kuwi lho virus sapi. Angger ngeces mati. Lah kok aku nang buri malah dikira letronge to. Ora iki berharga. Kok kon ngetutke rono rene. Paling berharga kok ya. Piye? Kok pas aku wae iki ngopo to jane? Pengen to? Mboten. Gak pengen iki lho. Tak kira ya pengen ngono. Mboten, mboten. Apa ngenteni ditawani? Mama. Umpama aku jodohku ngene iki. Piye? Semene iki. Kebaikan. Kebaikan apa? Anak-anak sabotol akuan kok. Wedoke cendhek lanange cilik kok. Kuwi mau cilik kae anake. Aku cendhek. Lah ora ngerti ana sebagiane dawa. Ya. Jenengan sebagian sing dawa. Napane sing dawa? Oh, tangan semene dawa. Kuwi tangan panjang. Oh. Panjang tangan. Jadi mlampah tepe.
manut sekalian lumantar swanipun Mbak Juwarni saking Kacangan jeneng kadang-kadang New Dynasty. Kula wae mboten ngertos jenengan nek pun sampun lenggah wonten mriku. Oh ngaten. Medale pundi jenengan wau kok dlusah-blusuk kok ngerti-ngerti lungguh ning kursi iki. Niku wau Brabosan Sor Meja. Nggih medale mriki sami mriki wau. Oh ngoten nggih. Monggo wedal kepareng katur malih dumateng panjenengan. Nggih sembah nuwun Mas Eko minangka pambiwara maring wedal malih dumateng kadang-kadang New Dynasty wonten ing kalenggahan siang punika. Laju kiwala menika sowanipun Mbak Asih Larasati Boyolali katuran sumeneng. Siang Mbak Asih Larasati. Sepote lak kijing miring. Jenengan kok merem-merem iki nenten ora kena banyu kuwi lho. Oh, kula bebas kok. Lah iya. Dadi aman aku ora mungkin kenek. Awakmu nek santai wae padahal kene kena banyu kir-kir. Mbak Sri liwat meneh. Lehmu. Ngono ki lho. Mboten, ampun. Nyuwun digendong. Budhe nyuwun digendong. Gendong. Lah disangoni cepet ana. Sangoni gendong cemplungke kebon kok. Ora. Sangoni. Arep ditumbaske pelendungan kono. Mah. Arep tumbaske pelendungan. Mboten, Mbah, mboten. Tumbaske jaran-jaranan nenten, Bu. Kalau cepet to. Men. Lho arep tukoke 8. Mah 8 sing arep nyekel kepiye. Mbak Asih monggo lajeng kula lelipur lumantar lelagon. Iki pasugatane wis rampung wis metu es. Nah, iki irama giyak kaaturaken irama sragen. Manut panjenengane kowe nak apa ndak kleru. Iya. Sragenipun menapa? Diaturke gelo. Gelo. Nggih. Ketoke ya gelo tenan. Jenengan rada rono wae kate. Lah napa? Oh iya. Idepmu kok jiblok kok. Iki idep antik badai. Kowe pas kipas enak ora metu dhuwur ku. Sumo ora? Ora. Enggak. Yen sumo arep kepiye? Tok ngene. Monggo kadang-kadang New Dynasty laju kewala kaaturaken gelo Bapak Ibu lelegahan lajeng miyarsakaken. Nggih Mbah mengke sepiring berduane mengke yen bar resepsi. Nah. Jenengan gendong riyen Bu. Yen bar resepsi mengke sepiring berdua. Oh, ya. Salah arep sepiring berdua. Kocur. La
bingung. Wah, Samarian ngasih ngibing. Iya. Joget ngono lho. Joget. Ngibing kuwi jaman dhisik. Ya jaman dhisik ngibing. Lah ya padha wae to. Ya bete ya joget beksa. Oh iya. Asline iki ngendi to Mbak Boyolali ini ngendi to? Boyolali kota. Jek usum ngibing. Mosok Boyolali kota ngibing. Andane yo. Jek usum melek. Oke, ya. Arep nganti aja nganti Madhepe rono genti background-e gen ganti ngono lho. Ya. Ndak kecer mesake tukang syutinge lho. Ya gen nyambut gawe gen wirawiri. Rodok didukke to Mas gen ketok. Mesakake ora ketok. Ketok kabeh kok. Ketok. Ora ketok ndasku tok sing ketok ya ketok. Sampeyan rodok rono gen ketok. Oh nggih. Ya, aja. Kaya ngene. Anu ngibing. Tempo niki piro? Saya ora kaya wong kesetrum iki ruang aku ngomong. Mas Dedi kok. Kaya kesetrum piye? Tempone cepet teram kene nyanyi megap-megap lho. Ora tenan kok apik. Ora ngertian sing nyanyi wong setugel napase muji. Oh mana tarjene? Cendak. Lah iya. Jan ra cetha. Mesakake lho Mas. Nah mesake kula. Nggih to. Jaluk wiye. Jaluk apa? Wi apa? Wi. Jaluk wiye. Ora cetha yo. Renek. Wi renek. Uwe. Apa? Duit. Heeh. Ya cacile kan jaluk wiye. Lah, yang wis cah cilik bedok. Lah yang iki jaluk wiye matur. Lah iki tak salamane sik tak kacaku. Salin teh. Salin teh. Iki Cah Bagus. Cah Bagus iki kelas pinten? 4. Oh, kelas 4. Iki Cah Bagus kelas pinten? 4. Cah Bagus kelas pinten? PAUD. Lah kok PAUD lho? Padahal dhuwur kene lho. Lah ya yo gumono. Kene kok. Mulane iki cah kelas 4 iki sakmene lha iki sakmene kelas piro? PAUD kok PAUD. Iki PAUD. Pak Demul ki ra pengalaman kok. Dhisik ki ora enek PAUD TK ngono ki ra enek. Dhisik ngerti-ngerti SD. Kono ki SR dhisik ki. SR ngerti ora? Ora. Sarap. Sarap. Zamane Pak Demul. Lah yo. Ayo lanjut. Masukin. Oke. Kaya ngene lakon.
Di iso kemeringet. Matur nuwun Mbak. Laju sowanipun saking Solo telu. Ya. Solo 3 Mbak Eva Lolita. New Dynasty Indonesia. Kabele mboten nganu Bude. Ora, iki jane iki seksi apa to iki? Nggih. Mama maju Mas. Nggih, Mbak, nggih, Mbak. Pripun? Oh, nggih. Rasaku dek seksi ribut dhewe to, Mbak Sri. Nggih. Nggih, pun. Mriki nggih. Tasih kirang mrika Bude. Nggih. Mbak Lolita, Mbak Eva. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Nggih, wilujeng Kang siang. Mas Uca. Lajeng wala lagunipun napa? Nggih, Sami adicara paringi duka lali paripurna. janjine kemawon. Napa, Mbak Eva? Lali janjine. Lali janjine monggo kaaturaken. Serangan kanca-kanca New Dynasty. Mbaknya nanti ditunggu ya, nyanyi lagi. Bali rene. Mumpung rene. Lah kok bali meneh. Mumpung piyayine ra ono. Yuk kanca-kanca New Dynasty, blak tutak. Lali janjine katur. Acara pahargyan ing ari kalenggahan siang punika Purwa Madya Wusana sampun paripurna. Saking keluarga ageng Bapa Ngadiran sangat matur agunge panuwun penggarawuh handika sami. Lumantar kula ugi nyuwun gunge samudra pangaksami mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang nuju prana ing arsa handika sami. Lumantar kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Mliginipun tumrap diri kula pribadi minangka jejering pambiwara kathah lentah klendiripun anggen kula matur kirang runtunipun basa menapa dene parama sastra kula nyuwun agunge samudra pangaksama. Ing wasana kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti Suradira jaya ningrat lebur dening Kang Pangastuti rayu-rayu ingkang sami pinanggih. Ing wasana wabillahi taufiq saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Uca. Cah cilik iki rasa ganggu. Ganggu piye to, Mbak? Ora kok ganggu. Ganggu ditebusi. Lagunipun apa? Manut jenengan. Nggih. Loro ati. Loro. Dadi Ya. besesek lho. Nggih.
Loh, Pak Dewati terus gedek-gedek. Manis. Pak Dewati terus gedek-gedek. Aku ora tau lara ati yo. Iya. Apa? Luncek manis kok. Oh. Oh ngaten. Mbah Kong mau kersake sinom Mbah Kong. Nggih Mbah Kong. Sinom napa sanesipun? Sinom. Oh. Ya keten ini langsung sinom niki ya. Mbok boleh gantos sanesipun napa Mbah Kong? Saya kira monipun giyak ngoten lho. Kersanipun kanca-kanca semangat boten ngantuk. Nah, napa Mbah Kong? Seksi repot iki sing ngladeni awake dhewe wiwit kala wau. Nggih. Matur sembah nuwun Mbah Kong nggih. Mugi pinaringan sehat, panjang yuswa. Matur suwun rokoke arep Awet sing rokok. momong putra wayahipun. Amin. Nah, yen matur nuwun rokoke, matur nuwun karo Pak Ngadiran. Yen Mbah Kong ki mung lantaran Oh, tok. lantaran. Dadi aku yo ora embel-embele. Hah? Lah jare embel-embele rokok ngono. Ora iki lho. Ora oleh lah. Gugu Dedi. Ayo. Tenan pon. Ayo wis. Ya wis Diatur nuhoni. kesek, heeh, nuhoni dawuh. Seniman sing wadon seniwati kayane numpas sepur madone balapan ngagune jare jujur malah duwe simpanan Kak pinter Mbah banget Kong, tapi. leres niki sing dikersake ya? Nggih. Ala modal nggih kok. Nggih. Kasuling kumandang suarane Timot sigarane ayo bangun negarane sing sayok sing rukun Panambahan seno pati kudu eling sing Wah enak iki. Sinom awan-awan wujute menara. Wah sinom. karo klekar. Klekaran klekar. Ya padha ae to Mbak, klekar karo klekaran itu ora padha to. Padha lek ngene ya. Padha sing adang-adang. Kepati
Dedi. Oke. Nyatwi cake cangkeme apik kok. Oh. Ya Pak. Ya wong tekone sing ra apik. Oh apik. Hah? Apik. Kok ngerti? Tekone iki ya apik. Alah. Ya mung kelakuane. Ora lu Mas Dedi becek. Nyati ya. Suarane itu kok le. Wong yo reget lho pitone dadi nglokor. Ciblon Mas, kendal ciblon. Yo
Gawe para dhewe. Wis suwe kok lambene malah turah. Semangat Mbak Juwarni. Yang legani dawuh saking Mbah Kakung ugi panjenenganipun Mas Dedi sampun kahaturaken Mbah Kakung sampun nggih sinom kalajaken rujak jerukipun mugi satawis saged damel jambi saya sinambi makarya wontenipun Bapak Ngadiran kalenggahan siang punika. Bapak Ibu para Pak Menteri Bidawagi Mulya lajaken libur kata-kata New Dynasty nika kaaturaken iramanipun giyak kersanipun suasana wonten ing kalenggahan siang tambah semangat. Sowanipun Mbak Asih Larasati New Dynasty Indonesia. Nggih riyen Mbak riyen. Monggo pinarak lelenggahan. Ampun. Iya. Monggo. Halo. Kok yo disalimi sik. Arep pertandingan neng ndi ya. Dan fans berate karo Mbok Des sapa iki mau? Mbok Desri. Oh ya Mbok Desri. Mbok Desri ki wis Pak angger liwat kene lagune ra tau diaturke. Iki kok tetep nagih. Kalau sepiring berdua mangke. Kalau kowe berdua. Sanes irama sragen sih, irama sragen. Nah, monggo. Napa? Lelaganipun Mbak Asih? Semu. Semu. Semu nggih. Iya. Iki pemenang ngulatke Dedi. Wah, ketok semu. Semu. Monggo kata-kata dinasti kaaturaken. Semu irama sragen katur.
nuwun Mbak Asih lalagon irama sragen semu kaaturaken srakadatan New Dynasty pojok Nogosari Boyolali wisatawis salbes suka parisuka wonten ing kalenggahan siang sinambi jero pangestu kesumateng bapa ngadiran sakeluarga. Mobilnya mangke saking keluarga badhe ngersakaken lelagon itu badhe dono swanten saged serangan kadang-kadang New Dynasty kalenggahan siang punika. Mbak Eva Lolita katuran jumeneng monggo. Menika dereng wonten dawuh ingkang lumebet mbok bilih jenengan ngaturaken lelagonipun sanesipun menapa ingkang jenengan remeni ngoten lho. Ugi mbok bilih Bung Atiem mengke ngersake lagu napa Ibu? Napa Ibu? Mumpung pinanggih kalih kanca-kanca New Dynasty napa lagunipun napa? Klangenanipun menapa Ibu? Oh mboten. Oh mboten. Dalam sambel kemangi Pak Sugeng. Nah, Pak Sugeng ngersake sambel kemangi. Basri wau liwat meneh iki liwat meneh ditagih. Oh iya. Wis ditagih sepiring berdua iki. Wis. Lah pripun? Diaturi sakniki. Sepiring berdua. Oh iya. Nggih lho. Nggih Budhe. Tenan tambah liwat sepiring berdua. Diaturke sepiring berdua. Nggih maksudnya. Mbak Sri badhe nyanyi ki Mbak? Oh mboten. Ajeng melu kula. Nah, mangke kula mboten kuat nggone mboten. Mboten saged. Mboten. Nah. Nggih Budhe. Nggih riyen. Iki lagune sedih kok. Bila ku ingat diri di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur Kok lek ketipung.
De sepiring berduanya. Lagi Pak De Mulya enek no. Yuk sambal kemangi monggo. Dawuh saking panjenenganipun Penyanyi lagu. Pak De Sugeng ingkang ngersakaken. Nggih. Monggo kata-kata New Dynasty Indonesia.
Sembah nuwun Mbak Juwarni sambal kemangi.